Ada kejem spesial Bos Jenny Bontot juga Mamai Raja. Mamai Raja, angkelek, angkelek. Angkelek. Nah, enak banget. Najan demen kudu bisa ngungkapakan cinta, sebab wong sing tek demen wis gawe atin cara. Najan demen kudu bisa ngiklasaken cinta, sebab wong sing tek demen wis gawe ating cara. Wis kejem tega ninggalaken. Mamai Raja, Bebas Dirwan Entertainment, Kang Bontot, Angkelek, Cantika Production. Cantika Production, Sing Audio. Guns Audio. Oleh. Wong sing tek sayang sayang wis nyayangi wong liya. Kita sing ngambung potone, kangen kapan ketemune. Wong sejen sing diambung pipine. Kita sing ngambung potone bapaknya. Wong sejen sing diambung brutune. Wong sing tek puja-puja wis tega gawe larang. Janjine arep kawinan, fotone jejer loroan. Wapenye sing ditulis ning undangan. Undangan malaikat tapi wapenye. Najan demen kudu bisa ngungkapaken cinta, sebab uang sing tek demen wis gawe atin cara. Wis tegel tega ninggalaken. Dirwana Entertainment, kerja bareng Guns Audio, Cantika Production. Wong sing tek sayang sayang wis nyayangi wong liya. Kita sing ngambung potone, kangen kapan ketemune. Wong sejen sing diambung pipine. Rugi nang ya, rugi. Rugi Saya wae. punya uang kalender. Ku. Iku. Mamai Apri, Mamai Apri. Mamai Apri. Wong sing tek puja-puja wis tega gawe larang. Janjine
ikhlasaken cinta sebab uang sing tedemen wis gawe ati jarem wis kejem tega ninggalaken Kecam ya ah. kejem apa nih nilingkuke kita harapan mana bae wapennya Sing eling yo pengen coba beli kelingan bae sing ake baca istighfar ulah. oh. Bawa Raja spesial Big Boss Deruan Entertainment Mamanya Apri. Mamai Apri Wong sing tak sayang-sayang wis nyayangi wong liya kita sing ngembung potone kangen kapan ketemune wong secek sing diambung pipine Wong sing terpuja-puja wis tega gawe lara janjine arep kawinan fotone jejer loroan wong sejen sing ditulis ning undangan Najan gemen kudu bisa ngiklasaken cinta karena uang sing tedemen wis gawe atin jarem wis tegel tega ninggalaken Kesun Kiki